Siapa? Masih gak ada rong pulau ki? Main video kelas. Masih nganti master. Pak apa B? Pak Irang dong wek janil. Aku B. Jadi nganti? Seritang ya. Kalau gak? Eh, medune ngetut ke aku ya, aku ya. Ya. Ojo, ojo. Tak pilih ke, tak pilih aku. Nah aku saya milih tongku. Tempatnya aman. Gon supply tempat nyamper. Tombak. Gon duar genteng. Gon duar genteng. Yo kok ngene kok main mana aku tak golek tempat dhewe. Engko nak Fiona melu aku. Sasakmu. Tenane dol. Kowe arep melu aku sasake. Engko ya. Saya mesti nek melu aku aman wis. Ditembak rodane. Ditembak. Ditembak kan ngene nembak. Di Fiona tak tembak. Mau Fiona muga-muga rono. Ayo ra ngerti kok. Yo. Tengok. Ora. Tak lu buka kayak YouTube yo. Ojo. Luah. Wis tak video. Wis tak. Mau tak kirim ke videone. Tak kirim ke koe. Ayo. Ayo. Ah, sang Jumaster iki. Yeah, aku. Ganti siapa? Ki aku Jumaster. Sing Master. Heeh, Jumaster. Kasih wis midun kasih. Urung. Urung. Aku jek kowe nek lho. Madang saiki. Sabar gaming. Ora madang. Oe saiki. Madang. Ndak ora madang mati. Kok aku urungan kok madang. Mak manut aku yo nggone yo. Karena jamin aman wis. Mun yo kono celok tower iki akan musuh tolong. Kose aku salah mencet to. Gon Bima Sakti lho. Oh, di loro telu. Iki opo iki? PKZ fit PKZ PJB fit. Do mengikuti aku to? Ora, sing siji ora. Sing siji minggat. Gon pinggir kono. Go aku balas ana iki. Yo, iki lho. Penak jule tau seneng ora ora. Wis tau. Tau seneng ro aku bareng, tau seneng ro Daniel bareng. Tapi wis wis tembakane. Wis ndimek kae. Ndimek kae yo jam. Wis suwi nek. Bane kok galau terus niku. Wo aman tanggone manut aku ki aman wis tanggone iki tak kandhani kok. Aman tur meneng. Yes, aku ora dapat aku anjay. Kok dapat aku. Ayo kok isin dong, malu-malu kucing. Malu. Ya senenge golek-golek ngene. Aman, rata-rata. Tas level telu, guys. Aku yang duwe. Ya aku sing tembakan iki. Rene rene kan nemu, kowe nemu medkit ra nil? Ora. Nemu medkit kayak aku ya. Ki ngopo? Tak nggo medkitan to, mosok medkit gombalang kowe. Gah aku wis. Goblok kok. Gah kok golek-golek dhewe. Engko entuk MP5. Eh Fiona apa dhewe tak jagoni. Rasa. Kono jagoni ya. Rasa Fiona iki pro lemah iki. Pro mail. Fiora, Fiona ro aku pro Fiona. Fiora. Farora. Lucu. Ora to aku meng Fiona wis. Ya dadadadadak. Goblok. Kalo ngecek. Lucu. Lucu. Fiora aku meng Fiona tak jumpa. Kalo. Lucu jam. Aku doang iki meng ngene piye? Woi, emak apa jatuh gede? Ganti apa? Ganti ke. Cik kok yo. Goblok mame gua tak ganti kok tak sampe tenan kok yo. Wey, UMP bosok wong to. UMP kan bosok kok wonge. Asik gitu. Eh, Fiona nggo mobile.com. Ket mau Fiona nggo mobile. Asik iki? Aku nganti ditinggal lho. Lah kira ngekil eh. Nanti aku sik. Sopir. Silakan buat buatmu. Buatmu. Asik aku ora mau. Eh, geammu woi, geammu. Geammu, geammu, geammu wae. Geammu. Kulo yang Pak ora ngono. Ya wes. Eh, tunggu. Eh, jancuk aku maning mbak opo iki? Ya romantis lho. Romantis guys. Gretonil. Ya kok cepet rene yo, Le. Ya aku ning pemukiman kok. Muter we, disusul lo. Tabrak, jeder, mati. Tunggu. Mosok alah. Iya nyangkut. Nyangkut tenan. Lah, aku mana opo iki meneh-meneh. Oh, madu-medun tiwas aku tekan. Sopir, aku sopir yo. Cepet, guys. Ndak, ngapura. Wis tak tinggal. Medkit ya, sing medkit. Aku karo Fiona yo. Yo kono. Tenane, Dul. Tak dulu yo. Eh, aku entuk musuh. Mudar. Ana Mbak Ira katamu. Lah yo ora katamu. Yo kayak karo mlayu kok. Mati yo kon. Masih kena ki. Wis mati le. Wis mati ae. Gon kurung mati yo.
tak tabrak. Luruh Daniel. Tulungin aku nih. Luruh M41. Tak tabrak. M41. Dar mati. Fiona mati. Lucu. Luruh M41 entar. M14 ki mengan ki. Luruh M41 ku megerengan kowe. Jangan nopo aku manumpang. Sopo ini bayi ya? Mantang. Sopo ini bayi? Oh goblok ya mah. Nembak-nembak mobil ini. Ora nembak ya mukul-mukul. Asi. Nopo. Sungguh amazing mah ana tulisannya sopir, guys. Padahal aku wis minggat saka mobil. Entuk Famas. Dijebuk ora iki, weh. Wis tak jebuk aku, Nil. Ora aku iki yo. Entuk Famas yo. Aku wae. Ono danger area bojo aku ora ron. Ndi asih ora lho ndisi-ndisi aman iki yo nek. Fiona ndi le? Fiona nang ndur gedung. Wis mati. Sok nembak gendos. Kak ditembak Fiona. Ditembak ndas. Wah ayo kae lho. Kae lho. Ora Fiona nembak wis mesti. Belum mesti Fiona nembak. Kuwi kok jonyong rame Fiona. Nggon peta ono. Nggon peta ono banget bang. Kok kaget aku. Anjay kaget iki aku iki. Kalau gak di cracker, gak di spraker. Ayo nah, Fiona. Dua kiti esok top apa iki? Cah wedok. Oh, tak kandani ro Fiona yo aja ngecek Fiona yo men pro e. Amine dani. Aku kalah pro ya karo Fiona. 600 yo iki. Tapi angel lek nglumpuk kayak iki ne sing anune klambi iki. Mayan ancik metik kotong. Ya tolol. Opo iki? Walah. Sama so tak kira groza. Anjay groza gon diedarkan. Sama sing ngono lho anake groza lho. Lah iya bentuke persis to. Lah iya kan anake groza. Bentuk piye? Ndak kira iso manak. Tak pateni yo Fiona. Jebret. Pateni nek ndak ngomong apa nggih. Jeng langsung kenok na ora mati. Ra ditulungi ece-ece kasih njuk cecekan groza. Kasih dier. Nah, iki nopo iki cah siji iki? Cacok. Iki lho ngomong ke Fiona iki. Eni, ngono kuwi. Di sira Fiona kowe. Heeh. Ora, Ding. Iki lho. Cemen. Nggo apa ya iki? Di sira cah wedok nek mission ketenane. Tolong. Aku lho mati tiba ke Fiona. Opo? Macet ada loro. Kuwi. Oh iya. Tak jibuke aku sing kebenen aku ya. Tak hadiahi nak aku. Nganu ya. Nak aku tetap tak hadiahi ya. Gitu. Ayo rapok demi. Ayo. Goblok. Faina. Faina. Fiona. Nel kowe aja mau jebul lho iki artane iki Fiona lho met kita lho. Ndi. Wah, lho. Cilah aku ngger banget. Anu met kita. Goblok. Aja nembak ya aku. Mati itu. Yo jom. Iki artane met kita mau. Kenapa tak neh ki met kita Fiona? Alah, tenan. Tenan malah. Mah melayu arep tak imet iki. Gondi. Gan kowe. Tak bacoki lho. Ditan lak sing siji kancane jane ditas sing. Kae lho. Kae lho ora jelas kok e. Sik siji ae. Sopo jenenge kae ora jelas ya. Jeneng aku. Asin. Jeneng Asin. Kowe ro Asin. Tak balangi bom ya Fiona. Tak sampluk nganti baleng bom. Flash bang wae. Dijikok. Dijikok ki flash level loro. Dijikok. Ih, gila. Kulang lain dhisik ya. Isian aku. Seling gak? Seling gak? Seling gak? Mongkon tolong. Gua apa Famas? Menang Dani lek Luti Fiona kalah. Sering gak? Mau aku untuk mat kit kotong ya. Sering gak? Tak jiku iki mat kit iki. Kok rusuh to tak. Awas ae. Bakal. Ora nang bago. Eh kowe rene asih. Yo skope kok ngene lho ya apa iki? Cekok sing anu to tenan to. Infrared. Heeh. Kowe ben ngerti musuh. Bradane. Asih di headshot iki. Ah itu apa? Gua harus sopo? Karo Fiona. Urung ya. Goblok deh, tolongnya aku deh, alah malah melu ke kenok. Fiona lari saja siat rali. Kenok deh. Jancok. Sang jauh yang siji. Sopo kan jenuh kan, ibu lari sopo. Wah cincong. Aku mati. Aku akan lari. Mati.
nasional mati. Busted. Di mana? Padahal gua. Tak topi. Disip, komplong. Yo mati ndadak mlaku-mlaku 3 2 1 waste. Sing siji kenok kaya ne. Asih diamond ki. Ben diamond ole. Diamond ole. Asih abe raine kok telek raine. Asmo uyam. Nopo to? Nyule aku ben. Asih lawan sekuat mati. Lawan bot mati. Lawan bot iki mahan. Iki bot le. Asih uduk bot goblok. Iki aku. Saya gak ngekill ming aku karo video. Lah YouTube. Aku barang. Murah kamu iki. Aku TikTok. Goblok. Sangar to. Suarane ecek-ecekan.